Widopati pun kula laras marang atur paraban Mariwasena. Yen Senapati Wirabrata saiki dadi satriya bali. Bener Leres menapa ingkang dados pandikanipun panjenengan. Wirabrata sakmenika sampun dados satriya bali. Jalaran piyambakipun menika kapilut dhateng rayi dalem Surapangga ingkang nami Retna Wigati. Bener. Sak digdaya digdayane wong lanang. Sak ampu-ampuhe wong lanang kuwi apes marang wong wadon. Leres. Mongko iki laras dawuh dalem Sang Prabu. Aku pinangka badal wakile Sang Prabu. Kinang nglarang perkara Wirabrata. Ya. Yen ngono cetha perkarane. Cetha ing Wirabrata Senapati kang gampang kepencut marang wong wadon nganti ninggalake mongko. Wirabrata kira pengantin anyar to. Injih. Lan sisiane Muradila tak garbini. Lha tekan-tekane rasane Wirabrata. Wah, dadi rusak. Yen para sentana duwe pakarti ati, rasa lan pikiran ora jejeg rusak negara. Nanti Sang Prabu ora kersa lenggah. Kula dadi ribet. Nah, saking ngene. Perkara Wirabrata kang dadi satriya bali ana ing Kadipaten Pandananggris bakal tak aturke marang Sang Prabu Brawijaya. Kula ingkang sinut, kula ingkang suwan. Ya, wis ndak tampa. Pangestuku ditampani. Inggih, kula pundi. Mungkin dados majikan. Punten dalem sewu kula sowan niki ngaturaken nderekaken anak kula Waradila. Sik.
iki kira ora dilah to. Leres. Bojone Senopati Agung Wirabrata. Aduh, Nggih, leres. lah bocah sapa? Menika putranipun. Joko Wono. Putranipun Waradina. Sesuk akeling. Nalika semana pancen nalika Wirabrata kautus Brasta ana ing Langgris. Jan Wadilah lagi gerbini. Lah menika. Oh. Lahir punang bayi inggih menika kakung kanjeng lairipun wonten ing wana. Menika dipun tengeri Joko Wono. Dadi sing ngupakara Nah, wis mangken kangge wonten dusun panggenan kula ingkang ngopeni Waradina kaliyan anakipun. nang dusun ngendi? Wonten ing dusun Kendal. Kendal Growong. Kendal Growong. Wih. Wis tak krungu aku. Angge panggenan kula menika Lah iya. Waduh kuwi. wis Ada saka praja Kutha Majapahit. tapi Waradila. Wah, lek dadi semono lakonmu Waradila. Tujunipun kula pinanggih kalian Bapak Tomo Ida menika menawi mboten kula mboten saged nggambaraken kawontenan kula sak menika. Ah iya. Aduh Pak Tomo. Iki aku rada nrimo banget. Dene Pak Tomo sing ngopeni Waradila. menapa nandalan menika pangling dhateng kula. Sik. Kula menika pamrih. Nalika semanten kula mos Senopati Agung wonten ing Majapahit. Tomo Yuda. Nah, Wul. nah, Jangan. janteng kula menika sampun sepuh. Kula terima ngaman kita wonten ing Kendal Growong. Sinajan sampeyan wis sepuh. Ning cahyaning Senopati Majapahit isih katon. Awon Katon. menapa wonten pamrih. Iya. Lah menika kula ngaturaken nderekaken Waradila. Menika badhe matur wonten kersa pinandalan. Oh, ngono. Matur apa ini? Arep matur apa? Kula ajrih Pak. Iya. Ora saruti. Ora saruti. Aturna apa dadi unek-unek ing rasamu lan atimu. Paling pangapunten. Paling kula menika. Iya. Lelampahan ingkang kula tandang sedaya menika amargi pokal gawenipun Rai Dareng Sang Prabu Brawijaya inggih Sopo? jeneng Pangeran Sindura. Jeng Pangeran Sindura. Inggih, Lara-larae kepiye dadi? inggih. Rikala semanten menika jeneng Pangeran Sindura menika badhe tresna kaliyan kula. Kula supados lelaki. Nanging kula boten purun amargi kula sampun gadah sisian inggih. Kang Mas Wirabrata. Heeh, bener. Tundhanipun badhe nggojak acining diri kula kawanitan kula. Rikala semanten kula nek ngerbini to menika. Iya. Kula majan. Tujunipun kula pinanggih kalian Bapak Tomo menika ingkang saged caos pitulungan dhateng kula. Iya. Nganti semono gedene putrane Waradila. Leres. Pramila saking menika. Angkahipun saking griya menika wau. Roro. Bila menika badhe kejawi badhe nyuwunaken prisa dhateng semahipun. Iya. Ugi badhe mun pengadilan. Nalika semanten Waradila menika
ngantos keplajar dumugi Wana. Menika mergi dipun oyak-oyak dening Jeng Pangeran Sindhu. Pak Tomo lan kowe Wardila lan Joko Wono dadi kawuhanan yen Senopati Agung ya bojone Wardila diutus neng Padananggris supaya mbrasta Adipati Padananggris. Nah, ini Senopati sapa? Wirabroto. Kira ketemu marang Rai Dalem Adipaten Padananggris. Retnawigati. Lah kegiwang marang Retnawigati yo adine Adipati ing Padananggris. Kang tundhone neboti Adipati Padananggris merga kepengin marang Rai Dalem Padananggris. nah Padananggris. Nah nek kono dadi satria balik anake niki mula nganti dewasa putramu ora kondur-kondur. Pak, nek mono sakit bali wae ning desa. Oh, kok iki mengko dhisik. Wong kasunyatane Kang Mas Wirabroto wis lali karo Ya bener. kagiwang marang wanita liya. Wis le, rasa ngarep-arep bapakmu. Aja ngono. Aja ngono. Peperen. Hawamu mesti peperen. Aku kan kan mujuk ana ngesot. Rasane rek yono pati. Nyun pangapunten. Menawi wonten kepak rendang. Maka monggo dipun unjukaken dhateng Esa Dalem Sang Prabu Brojo. Iya. Sak sampunipun kula mireng bilih Wirabroto menika dados satria bali. Kula nuwun linggih. Joko Wono kula ajeng ngutus marang wonten Padananggris. Nek kula ingkang badhe ngawat-awat. Sinau kula sampun sepuh. Nen kula mangke saged merantasi kami. Iya. Kejawi saking menika anak kula Joko Wono sampun kula welek Aji Jaya Kawijaya. Bagus. Menawi wonten keparengipun anak kula Joko Wono badhe kula dherekaken wonten ing Kadipaten Padananggris. Pak Tom, aku percaya marang kowe. Mula mangsa bodho perkara Joko Wono kang bakal lumarat ana ing Padananggris. Kula nderek titip Waradila Iya. wonten ing kepastian. Bapak, Kula wiwit dinten menika badhe lumarat wonten ing Kadipaten Iya. Padananggris. nyun sewu, pareng kula matos. Aku nek pisah karo anakku ora bisa, Iki Pak. ora bisa. Ning papan ngendi wae aku kudu karo anakku atur runtut. Percaya marang Bakal Pak mati Tom perang. wis. Boten. Bakal maju perang. Wes Ibu ngono nek kowe keparengan. melu, nek kowe bakal melu, ayo ora apa-apa. Melu. Iya, Pak. Nek sing hati-hati, wong wedok kuwi kepanjangan Rekmo keribetan nyampe. Tak estokake apa kang dadi Ngadati tenan. dawuh. Iya, Pak. Wis, ayo. Sumpah aku tansah atur runtut karo anakku. Ya, ayo budal saiki. Nyuwun pamit, Rektor Pati. Iya, iya. Ayo. Monggo matur marang Sang Prabu. Monggo.